Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kunjuk syukur wonten ing saben Gusti Allah taala. Dene ing kelodhangan menika siang ingkang kebak ing pakurmatan saha katentreman sumrambah lumebet wonten ing kabagyan. Panjenengan dadosan kula sami saged mangempal wonten ing gedung serba guna Parkepal Hall Taman Surya Buana Kreo Cipadu Raya Kreo Kecamatan Larangan. Dene tinanggana ing rikelan menika campur sari Andono Wareh tinimbalan dening kadang kula separa Mas Wagiman tuwin Mbak Yu saperlu caslipur dhumateng panjenengan sami ingkang saderengipun Raka Mas Wagiman dalasan Mbak Yu sampun kepareng nggih menika nikahaken putra kakungipun Trisno Arianto kalawan Kenanga Febrianti putra Bapak Haji Muhammad Asikin beserta ibu. Alhamdulillah ijab dan kabulnya telah berjalan pada tanggal 4 Oktober 2015 bertempat di Gedung Auditorium Yosudarso Soskwal Cipulen. Ing rekan menika panjenengan Raka Mas Wagiman tuwin Mbak Yu kepareng ngawontenaken adicara ngunduh mantu saha ngiras pantes nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi putra ingkang sampun kepareng lelomban wonten madyaning bebrayan agung tansah manggih rahayu basuki nering sambikala bagya mulya anggenipun bebrayan ing donya temuka ing delahan. Dene kula saketang campur sari Antono Wareh ingkang mapan wonten ing Pondok Karya Pondok Betung Tangerang. Nggih menika mbok bilih para pepunden sampun ngawuningani bilih kawula saketang saking Dusun Piteksa Kecamatan Girwaya Kabupaten Wonogiri. Dene anggen kawula ngleluri luhuring budaya wonten ing Jakarta Tangerang Bekasi mugi tansah rahayu basuki ing sambikala saha anggen kala caoslipur dhumateng panjenengan sami saged merananaken penggalih para pepunden sedaya. Para pepunden kalau sakadang saderengipun caoslipur dhumateng panjenengan sami mugi ngaturaken sugeng rawuh dhumateng para pepunden ingkang saking bibit mendung saha dene bakalan boten katulpen para sedaya para kadang ingkang sampun kepareng sabiyantu dhumateng Raka Mas Wagiman mugi Gusti Allah tansah paring ganjaran ingkang marwat. Pramila saking menika dhumateng para pepunden sugeng siang sugeng rahabi dedhaharan ingkang sampun kasemaptaken sugeng mriksani pagelaran campur sari Andono Wareh. Nggih menika campur sari Andono Wareh nggih ngaturaken sepisan malih sugeng rawuh para pepunden para kadang kula ingkang saking bibit mendung lan sak kiwa tengenipun. Dene nyuwun pangapunten menika MC pokok campur sari dereng dugi jarakan jope double. Dadi dugi mriki mangke jam kalih ya tak selingi dhisik ngoten kersanipun menapa menika mboten sepi nika kawula sakadang campur sari Andono Wareh mugi-mugi anggen kawula saslipur panjenengan sami saged meranani penggalih panjenengan para pepunden khususipun ki mboten kawula wiji-wiji saking kathahipun pepunden kula ingkang rawuh anggenipun paring donga pangestu dhumateng Ari tuwin Fabi mugi-mugi anggenipun berbrayan tansah manggih rahayu basuki nering sambikala. Campur sari Andono Wareh nggih menika wonten panjenenganipun Mbak Narti seneng kuyung Sari Puspita ugi Dias Sari Puspita Bersari ugi para kadang-kadang menika seniman ulung iso. Jadi paling suwe aku biasane narenek Mas Ardi aku ngejak Mbah Jo ning mbuh Mbah Jo nggih
Nggih. Saderengipun monggo Mbak Narti, Mbak Sari, Mbak Dias. Bye.